Wonten kan menggungan menika ora yo gampange tembung ngiyup derek ngiyup melu sego sak emplokan. Yo ora apa-apa. Nggih pangapuntenipun to Ndara Putri menawi kula menika mati meneh. Lah kok mati meneh? Kisamanen karo kowe. Samanen karo kowe ya e. Kalau arep diwarai sing nyeko. Kuwi kowe bodho ya e. Asusnya kesel sing mulang kowe no. Terus lulus. Papan bodho kowe Eh, ora kandhang. Mangsane sing angkon mijeti sapa? Lho, kono tiyang sae kok. Apa pangmu perintah kowe apa piye? Lho, kok tiyang sae. Lah kok apa perintah kowe ngaken mijet? Lah kok kandhang napa? Menawi pun kesaket kok nggih lho mijeti. Ora sembrono malah dibarani meneh wong kurang ajar iki. Kok sambi-sambi ah, Ndara. Ini yo ngerti. Iki nyapu pembakar reker. Nek nyapu sing resik, kuwi apa kuwi sing tiba kuwi. Ayo nemu ora pareng ngono kuwi yo. Pirabaya. Nemu nemu apa yo aku ora lho. Aku mau weruh dono renggina kok dijuleke nek ngono ora krasa semut kok piye.
Ora parang ngono kuwi njaluk kowe tak paringi ngopo dadak kowe kaya ngono kuwi. Ayo ora kena ngaku weruh kok. Haji. Nggih. Lah iki lek karo karo teko rugi, adek sepe. Ora iki.
Nih. Pun. Sementing wis jaga kondo-kondo ya. Jaluk kene, jaluk kene wis. Hah? Piye? Ora kondo-kondo niku ora gampang. Eh terus karmu piye? Sarane jaman sakniki. Ngono ya? Piye, ngoten lho. Oh, lah gampang. Ngomong-ngomong lho ya. Nggih. Ya. Kok dasih gawe ngomong-ngomong niku perkara napa? Kok ana biye biasa upamane aku lagi temu karo benderamu. Kadek karo Rukmi. Nggih. Upama kok benderaku ora cedek kok piye carane piye? Ana kode-kode li piye? Upamane panjenengan badhe pangge kalih Ndara Putri. Hah? Samangka Ndara Katon tindak ra ngoten. Ha iya iya iya. Iki cara tiyang desa netmu ngeten. Piye jek? Belum kelangan. Ah, ngono ya. Papat gelem mangan nek ketemu wong jero. Ha, aman. Aman Mas, gampang. Gampang ya. Carane, carane. Nah, iki dan nyowo rek Mas. Mosok mung 200 iki nyowo lho. Nyowo iki. Lah, kok tambahi gampang. Ora usah Mas, mari kok. Mari nyowo, nyowo 200. Oh, 200. Kok gampang, kok pajar tak tambahi 500. Lah niki nggih matok. Lah. Aku ra kirim suwene, sakake keluarga do natalan akhir. Lah. Terus carane iki. Ah. Ngeten nggih Ndara Putri Ndara Katon. Ah. Iya ya, Cak. Katon jangan mriki. Hah, iya ya. Iki tak jenengan betuhaken aman to? Aman. Menawi Ndara Katon rawuh aja nganti konangan tak ngoten to. Kaya ngono. Kula badhe paring tengara kode. Tanda-tandane ya. Upamane. Upamane. Kawan nyuwun tengara kewan apa tengara barang? Ah, kewane kewan, kewan. Barang tuk tuk. Lah lek kewan? Tegele kewan. Heeh. Ah. Aso, aso, aso. Ngomuni. Huh. Ikan blacek. Pergo bau naji teko. Huh. Ah, persis. Ateges bau naji teko. Loro kakung rawuh. Ah, ngono aja. Iku rawuh. Nah, aman aman tandone amane. Aman. Aman. Kewan mulih. Persis. Ya, ya. Aman ya. Ah. Upami kula komuni. Huk, huk. Lajeng lawang buri. Lawang buri ya. Loro kalu tak jagongane. Ngono ya. Sip. Neong, aman. Lanjutkan. Tak ada satu. Tambah engko jam telu. 500 tambah engko. Aman? Ya. Lah kok malah kowe? Ah, digubek dhewe. Lho kok malah kowe iki piye? Lah, malah kowe sing arep turune aku nang sampe mung sing arep kowe ngono piye? Kulo iki lali.
ngono ya. Ini apa? Hah? Kisah rogi gawe sawi kok. Apa? Halo, didepi. Nek ngono ya. Iya. Iki dijali wis dijali. Ya. Ya. Ah, wis. Ora ketok apa? Wis, dore ne lho. Wis. Narik banjir. Ayu. Padore nilu. Aduh. Aman aman aman. Goblok, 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 gobl
Rewangi nyambut gawe ana ing mamenang Kediri dek betek aku kepenyuk kebutuhanmu ning malah kaporo kowe mengerke blatmu wes nek blawana arti korup iki arti korup. Kowe rumangsa ayu, kowe rumangsa apik sak jagat ora ana petandhinge mung kejaga kowe kuwi rumangsamu. Ning tenane nggonku mundhut garwa marang kowe mau mergo aku mesake karo kowe. Mergo urip ana ing desa lagi sengsara, tak mukti akeh negah temenggungan. Malah kaporo kowe padha andon katresna marang si klabang. Yo, arti korupi. Nek perkara kowe seneng karo kabang seto aku ora apa-apa. Wong wadon akeh. Jagat digelar ora wong sak godhong telon. Nangis sing dak gelani. Kitab Wedo Jongko Jayabaya. Kuwi prasasat nyawaku. Kuwi piandel ing mamenang Kediri. Ing kamangka sak sapa wonge sing handar beni kitab Wedo Jongko Jayabaya kuwi bakal bisa dadi ratu ora ing mamenang Kediri. Mongko iki dina kitab Wedo Jongko Jayabaya nang tangane Klabang Seta. Kartika Rumi ing katemenggungan kowe dadi lateking jagat. Jen kadenan para kawula ing mapan katemengguan ngisin-ngisin mula rano bumi sak jagah wis kudu minggat. Kowe
kowe mau kok mene duit karo bendaramu Kartiko Rukmi kuwi duit saka ngendi? Jawab! Asale maringi Klambang Seto. Dipari Klambang Seto. Kowe kuwi menungso apa? Anu, kurang. Kowe ana ing katemenggungan ora mangan. Ora nate tak paringi duit. Yo! Lah niku ngeten nggih, kula niki rak wedi to Kalendara Putri to. Wedi karo Bendara Putri. Lah kula kan ngrumangsani wonten le. Ndara Klambang Seto niku pamane Ndara Kakung Rawuh. Kula kapureh maringi tengara guk tegese Ndara Kakung Rawuh nek ngeong Ndara Kakung dereng kondur. Kula lali ngoten le. Lali. Mantos kula kalih dengan gagu-gagu karo kowe iki kula paring tengara kalih kowe wedi karo bendaramu Kartiko Rukmi ning ora wedi karo aku. Mboten ngaten Ndara, kula ketindhik panguwasa. Ndara Putri Kartiko Rukmi ngancam kula. Ngancam kepiye? Hei Wirabaya, umpamane jenengan Wirabaya nggih, umpamane Wirabaya sampean. Hei Wirabaya, kowe kuwi abdi to? Nek kowe nganti ora gelem kowe tak kuaplok kowe. Kulo di ngotenke. Terus kok malih ngaplok aku tenan lho. Kulo niki ya jengeroke kersane gamblang ngoten lho Ndara. Ndara Kakung Klambang Seto nggih ngoten. Hei, Wirabaya, nek nganti lakonku sambungan karo Ndara Putri, mbok kandak Ndara kowe tak swaduk kulo nggih di ngotenke. Aku mbok saduk iki karepmu. Kulo nerokno. Wirabaya, kowe mapan ing katemenggungan kewajibanmu apa? Ngomong ingkang putra. Sak durunge aku ngayahi kewajiban ana ing mamenang Kediri, aku nate melingkar kowe apa? Keselamatanipun Wida Jangka Jayabaya. Ya kene. Kitab Wida Jangka Jaya wis ana tangane Klambang Seto. Kowe menungso setan. Aku nduweni kalebutan marang kowe sing gedhe pangapuramu. Ngeten nggih, Ndara. Awet ngene ya Wirabaya. Melek kalih sampean. Ana tetembungan wong pinter niku kena lali, wong bener ya kena kleru. Ndika metane dateng kapribaden panjenengan, gene to garwaku kok serong. Lah, monggo kerja ya kerja ning eling omah. Lho kok eling omah iki sepi? Kadise panjenengan. Apa aku ora mulai? Kaya kewajiban ngantos sasen boten kondur yang garwa ngantos tumindak katus ngoten mergong ini Wirabaya ono yang mah menang Kediri kewajibanku durung rampung okay. Nek pancen aku wis rampung mesti bakal bali ono yang kata menggungan kulo nyuwun pangapunten nggih Ndara kulo sing luput kulo sampun sumpah dateng ati kulo ngantos setahun kulo dereng bali wonten desa bot-bote kula tresna kalih sampean. Wirabaya. Wonten kedadosan kados ngaten menika mboten tanggung jawab kula.
kula namung gedhe bal Ndoro. Gandeng saiki garwaku Kartika Rupi wis ningkat saiki katemenggungan. Ing kamangka punang jabang bayi iki dina mapane ana ing katemenggungan. Aja Wirabaya. Sakutara aku titip marang putraku Gulawentah. Besok yen pancen aku wis bisa nemokake wujude wedo jongko Jayabaya aku bakal bali ana ing katemenggungan maneh. Lah sampun wonten kapitadosan dhateng kula. Sing ati-ati Wirabaya. Sing ati-ati Wirabaya. Titip wedo jongko Jayabaya. Wis ana tangane kelabang sih. Urung ora urung yen to pancen aku durung bisa ketemu barang si kelabang. Ora bakal wedo jojo entar. Eh! Kelabang seto. Ndeng aku. Muka-muka bojoku ya seneng muka-muka alhamdulillah.